Golek ira petokno. Baleni. Bos misangkas. Lali no. Akhire wae penak-penake ren. Oke. Ki mau ngapa? No. Kowe melok nyanyi no. Senggak to nyocot. Kene kok melok goblok nyanyi. Ora kat biyen. Piye, Bos? Ambekan sik apa piye? Ah, sing tenanan dieling-eling. Yo. MC ora turut jedhi kan. Makane sabun disinfek. Langsung aku ora kabar. Oh, yo begenge ayo. Wayahe barang. Ora ngabari belas. Kowe prun setanggase ngono lho. Masih bersama Adela. Oke. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu ganti nekat tanpa jekur ing lokalisasi ketunku kepati-pati wis rumangsa jalari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti nyang endi tak parani ana koji jarene wis pindah doli ake tak tututi jare wis neng kalisari
to le. Ya mincul to. Mak mintul to dirogor jaran. Begegekku maksudnya mano. Suwi ra petuk kangen. Kompleks Indonesia akeh bingung aku. Ya dicek stok sesuai ra ya tangga petuk to no. Jebol kuwi. Wis to mantu aku penak. Ketunku kepati-pati. Wis rumangsa jalan. Kepiye wae tak golek. Ning ra ngerti nyang endi. Kaparani ana goji. Jarene wis pindah doli. Ade-ade tak tututi. Jare wis ning Kalisari. Kuyangan bapen lan bayaran. Kabeh wis tak lajai. Ora kiri polayang. Mapanmu ana ngendi? Tak bayi. Jas. Kowe njaluk isen nomor loro, nomor 1 nyotot. Sing nomor 1 randang mangap kok. Ya akhirnya sing loro tak nggih benakne. Sing loro tok jarimu. Sing telu.